Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedherek nampi pinten-pinten rahmat, nikmat, taufik, inayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedherek saged sareng-sareng sami nempal wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi ajen kita sami ngaos, ajen kita sami rawuh dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedherek. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami nyuwun dumateng Allah kanthi sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran tawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah ingkang berkaitan kali soal hajat ingkang dumawah dhateng kula lan panjenengan menika ingkang dugiaken hajat menika Allah. Isi asale ora butuh terus dadi butuh. Muncule butuh niku sing muncule Allah. Mila sing saged nyukupi butuh niku nggih namung Allah. Pendawahaken la tarfa'anna ila ghairihi hajatan huwa muriduha alaika. Fa kaifa yarfa'u ghairuhu makana huwa lahu wadi'at. Malam yastati an yarfa'a hajata an nafsihi fa kaifa yastati'u
an yakuna laha an ghairihi rafi'an. Aja pisan-pisan sliramu nglapurna hajatmu marang liyane Allah. Sing sejatine hajat kuwi tumeka marang sliramu kuwi sing nekane Allah. Muga hajat sing tumeka sing nibane hajat memang Allah apa enek sing iso ngangkat liyane Allah. Wong sing ora iso ngilangi hajate dhewe saka awake apa iso ngilangi hajate wong liya. Mila ngantos dipun dawuhaken setunggalipun wahyu saking Allah dumateng Nabi Daud menawi wonten kawulanipun Allah nyuwun tulung dumateng Allah sama sekali mboten ngereken dumateng makhluk niku lek pancen temenan. Bisa temenan niku ya wis pancen gak ngereken blas. Wis Allah tok til sing dijaluki tulung. Niku lha mbok diridu digodha direkodaya langit pitu bumi pitu sak penduduke sisan kabeh. Ngrekodaya ngalang-alangi pitulung niku mboten saged. Mesti Allah badhe maringi dalan keluar. Salangsulipun nek enten tiyang kok lali Gusti Allah. Iki sing saniki rada usum malah niki. Dawuhipun Allah ama wa izzati wa jalali. Nun sewu Mas baris mawon Mas. Ampun kabeh lak njaluk ning pinggir. Baris mawon. Ama wa izzati wa jalali wa 'azamati la yasta'simu 'abdun min ibadi bi makhluqin duni. Demi keagunganku, demi sifat izzahku, demi sifat azimku, ndi-ndi ana kawula sing njaluk tulung marang liyane ingsun. Njaluk tulung makhluk maknane ora njaluk tulung marang ingsun. Ora njaluk tulung marang ingsun ya berarti lali ngoten lho. Duwe kebutuhan, duwe kerepotan, ora njaluk direksa Gusti Allah, malah njaluk perlindungan marang liyane Allah. Niku dawuhipun Allah, illa qata'tu asbabas samawati sab'i min dunihi wa asakhtul arda min tahtihi. Ondo, ya asbab itu dimaknani ondo. Jalur-jalur saluran-saluran sing keng langit pitu niku dibumpet kalih Allah. Jalur-jalur pitulung sing badhe metu saking bumi diblesna Gusti Allah. Lan dawuh Allah wala ubali fi ayyuwatin halaka. Aku wis gak ngreken maneh. Wong iku arep kejet-kejet keblowok-blowok ning jurang sing ndi aku wis ora ngreken maneh. Mula jenengan paham kenapa kiai-kiai ini usum krisis usum apa panggah umate niku dijak napa marek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mergo pancen sing iso nyelesekno hajat niku namung Allah. Sing pantes dilapuri kerepotan niku namung Allah. Lan suwali elek enek wong duwe kerepotan kok sing dijalui tulung liyane Allah. Ancamane niku lho sing gak menak ini. Seluruh potensi sebab sing kira-kira arep untungne keng langit dibumpet diputus kalih Allah, seluruh persok napa keuntungan sing positif sing badhe metu keng bumi diblesna kalih Allah. Dan Allah enggak ngereken wala ubali bi ayyuwatin halaka. Niku nek percaya. Banyak nek sing paham ngeten iki nggih sing mripate ati wis mulai trontong-trontong, keyakinane mulai tumbuh. Tapi lek isih sing ketok niku sing wadak-wadak ngoten nggih. Dijak omongan ngeten iki mboten patek nyantol. Mboten patek nyantol. Talikane
sing dipikir niku sebab karo akibat. Sementara ngaji kitab hikam niki sing dibicara niku duduk soal hubungannya sebab karo akibat, tapi sing dibicara urusane Gusti Allah sing gawe sebab lan Allah sing gawe akibat. Dadi nggih pancen ya ora patek umum pancen. Tapi misalnya sing ora patek umum ngoten niku malah laris. Sing umum-umum ngoten niku malah biasa. Wonten setunggalipun kisah kang dipun riwayataken dening Syekh Muhammad Ibnul Husain bin Hamdan. Kala dawuh sapa Syekh Muhammad Ibnul Husain bin Hamdan, kuntu ana sapa ingsun ana iku fi Masjid Yazid bin Harun ing dalem Masjid Kiai Yazid bin Harun. Wa kana lan ana iku ilajani bi lungguh marang sanding ingsun sapa rajulun wong lanang. Nah kowe enak-enak ning masjid, lha kok mara enek wong marani aku terus lungguh jejer aku. Kultu ngucap sapa ingsun lahu maring rajul, maismuka. Mau ta sapa iku ismuka jeneng sira. Jenengan asmane sinten Mas? Faqala mongkon jawab sapa rajul, Sa'id. Ana Sa'id. Nabi kula Sa'id. Fakultu monggo ngucap sapa ingsun, ma kunyatuka. Mau ta apa iku kunyatuka julukan sira. Terus julukane sinten? Nek cara umume tiyang ngarani manggil jenengan napa? Kola jawab sapa rajul Abu Utsman. Nami kula piyambak Sa'id tapi julukan kula Abu Utsman. Fasaltuhu mongko takon sapa ingsun hu ing rajul angkisatihi saking critane rajul ya Sa'id niku wau. Wa khabarihi lan beritane rajul. Sampeyan kok saged kedelarang-delarang mara teng masjid ngriki. Teng masjid ngriki terus ketoke sampean kok penting ngoten ceritane terus pundi. Faqala mongkon jawab sapa Sa'id, ya rajul niku wau. Nganu Mas, nafadat nafaqati. Lho niku entekan duwit. Nafadat wis entek apa nafaqati? Nafaqah ingsun. Fakultu maka ngucap sapa ingsun wa antum tu'amilu lama qad nazala bika. Wa man utawi sapa iku tu'amilu ngarep-ngarep sapa sira lama qad nazala nalikane teman-teman wis tumiba apa musibah bika kelawan sira. Musibah duit sampean telas, biaya hidup sampean pun telas. Niku sing ajeng sama arep-arep saged nyelesaikne soal niku sinten? Faqala monggo jawab sapa rajul nggih Yazid bin Harun. Pancen sing kula arep-arep niki pitulungi Kiai Yazid. Kiai Yazid niki sugih. Bila enten yang repot ngoten seneng tulung Kiai Yazid niku nggih. Sing saged nulungi kula mboten enten sanes sejawi Kiai Yazid niki. Kula pun sambat teng tangga-tangga mek diancep tok malah disyukur-syukurne. Kula terus marang mriki. Fakultu mongkon jawab sapa ingsun idan la yas'afuka fi hajatika wala yunjihu talabaka wala yablugka amaluka. Pak modele sampean ngoten Mas. Jawab ini sing sinten wau Syekh Muhammad bin Husain. Nek modele ngoten niku layas aku mboten bakal nulungi sapa Yazid kae sampean dihajatika kelawan kebutuhan sampean. Walayal juhulan ora bakal sukses apa to labuka panyuwun sampean. Walaya bluhu lan ora bakal tumeka kae ing sampean apa amaluka angen-angen sampean. Oh, sampean ngriki kecelek lek modele ngoten niku.
Celik mun mboten bakal sukses, angen-angen sampean. Kebutuhan sampean mboten bakal enten sing iso nyukup. Nuwun sewu, Mas. Kajane jenengan niki kok seji kalih wong-wong. Jenengan niku sing ngerti napa to, Mas? Sedok ngenyek. Faqala wa ma ilmuka bi hadza rahimakallah. Ya nuwun sewu lho, kula tingali jenengan niki kok tiyang pinter. Lek menggah jenengan, menggah pengertosan panjenengan tentang persoalan kula niki dos pundi miturut ilmu panjenengan. Wa mautayo apa iku ilmu ka pengertosan panjenengan biasa kelawan iki soal rahimakallah. Mugi-mugi Allah melasi dateng panjenengan. Kultu jawab sapa ingsun Syekh Muhammad kala wau. Ngeten lho nggih Pak nggih. Inni qara'tu fi ba'dil kutubi anallah azza wa jalla yaqulu wa izzati wa jalali wa judi wa karami wa irtifai fawqa arsy yului makani lau qati'anna amala kulli mu'ammilin li ghairi bil iyas wala akswannahu saubal madallati 'indan nas. Oh niki ayate napa kitab napa dawuh Allah niki. Tapi buatan tentang Quran, kitab kuno, kitab Bani Israel, tapi wahyu jelas. Ini saat temene kula niku qara'tu nate maca sapa kula fi ba'dil kutubi dalam setengah pira-pira kitab. Anallah saat temene Gusti Allah azza wa jalla niku yaqulu ngendika sapa Allah. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan tegese keagungan ingsun. Wajudi lan kelomanan ingsun wa karami lan kemurahan ingsun wartifai lan keluhuran ingsun fauqa arsy ing dhuwure aras ingsun fi uluwi makani ing dalam luhure derajat ingsun. Sumpahe dawa niki nudune lek barang penting. Wong sumpah niku lek bolak-balik ngoten berarti sing ajeng diomongne penting ngoten lho. Sumpah lho siker mripatku picek sambar bledek titing tanganku lho ngoten niku tegese wis temenan omongin niku mboten apus-apus. Walaupun niku sumpah sampai tumpuk pinten niku wa izzati wa jalali wa judi wa karami wa irtifai apa arsy fi uluwi makani 6. Kate sik ditambahi la uqti'anna yakti bakal mutus temen ingsun. Wis ngarep dikai lam jenenge lam ibtidak nguri dikai nun taukid. Niku cara wong omongan pun wis temen wis to. Mesti pedhot. Mesti tak pedhot. Wis tak pedhot iku ora nyambung. Wis ora nyambung iku ora tok. Wis ora tok iku ya ora kasil. Ora nyambung ora tok mesti pedhot. Sapa ingsun medhot amala kulli mu'ammilin li ghairi ing cita-citane arep-arepe saben-saben wong sing arep-arep liyane ingsun. Pokoke kok ana wong duwe arep-arep sak liyane aku, kalah mesti pedhot. Mesti blesek. Tak kira kasil tibake ora. Mesti ngoten niku. Oleh kumedhot nganggo apa? Bil iyas kelawan putus asa. Wis ta lek kowe kok duwe soal sing rumit kok sing mbok nyelesaikne padha-padha wong liyane Gusti Allah. Putus asa putus asa. Wong kanca raket niku nggih. Apa nek kok kanca raket? Dulur tunggal kandung niku. Niku lek isih cilik kaya dolanan bareng sembarang kalir bareng lung-lungan. Ini mungkin ampun omah-omah siji kok. Iya lah, enggak harus dipujuk dewe-dewe. Lah isik teng kapal selamat, kapalnya mlaku lancar. Wah, ini ku ning teng meja makan no jagongan nggih apik, tapi lek wis mulai kapale retak. Lha niku yo golek selamat dhewe-dhewe. Nggih. Sama nate ningali film Titanic. Nah, sing nom-nom iku guyu mesti tahu. Lek isik anu
Orang ngurus lek wis napa lek wis malahi bebayane metu. Mergono pokoknya duduk Gusti Allah. Upama kok kasil. Ngoten nggih. Malah mboten kula nyatane dhek wengenane repot saestu nggih. Kula njaluk tulung si A niku kasil niku Pak. Mboten pedhot niku Pak. Nah, lek kasil putih basa nomor 2. Wala akswanahu taubal mazallati indan nas. Nek kasil ora pedhot ya gantine iki nomor 2. Wala akswana lan iki bakal nyandangi temen ingsun hu ing wong sing angen-angen mang sing arep-arep mau tak sandangi taubal mazallati ing sandangan ino indan nas ana sandinge menungso. Paling ora sampean mesti tabrik karo sing nulungi sampean. Nggih ta? Paling ora diperintah ngalor mesti ngalor idul-idul. Kata iku menungso. Dudu Gusti Allah. Dadi lek wis dina to padha kentole kok malah sampean ora mentolo lho, ngoten lagi. Jenenge ilo sampean. Nah, nggih nasibe kaya bangsane dhewe kadung njaluk tulung ning IMF karo di program dhewe ora oleh. Kudu manut IMF. Lha itu dadi ilo to nggih. Jadi nomare wong kadung kesuwen lah diutang. Napa wala akswanahu saubal mazallati indan nas wala unkhiyanahu. Nah niki sing repot malah niki. Wala unkhiyanahu lan yekti ngusir temen ingsun. Tak usir min korbi saking parek ingsun. Wala aqati anahu lan yekti mutus sapa ingsun hu ing wong mau. Tak putus min wusli saking sambung marang ingsun. Wes sampun ngoten niku mengke gak iso nyembah Gusti Allah gak iso. Bentuke iso, salat ya iso, sujud ya iso, rukuk ya iso. Tapi tetap sing dinut ku mesti dudu Gusti Allah. Wong ora oleh cedhek Gusti Allah. Ora iso sambung karo Gusti Allah. Lah ora sambung dadine ora patek komunikasi. Lah ora patek komunikasi ora patek kenal. Lah ora patek kenal niku cuek. Lek cuek niku diperintah karo dilarang ora ro. Cuek kok. Zaman sumber rame-rame teng pasar malam ngoten nggih. Ora kenal sapa ae, niku kuwabe teng seliwer pirang-pirang. Tapi sampean ora kenal, ora akrab, ora sambung. Niki wis cuek mlaku ngono ae kok. Mboten enten larangan, mboten enten perintah. Gitu nggih. Ya beda lek sampean nek sing kenal, mesti medhek. Rene-rene lho. Menggo lagi to nggih. Wis ora sarono, ya wis gak rono, wis akrab karo tukange to mriku. Lha nek ora kenal wis barang kalir tuku kardes sampe. Ora kenal ora akrab, nek akrab lah ora. Ngono semua akrab karo sing jaga kardes. Lah ora usah bayar mlebu ya. Niku. Wa ayu amilu ghairi. Nah niki lho, Gusti Allah napa cek winginane niku didawaken nek Gusti Allah niku mboten remen, karena Allah niku loman. Allah niku napa nggih? Nek wong duwe angen-angen sampai ngliwati Gusti Allah disuruh Gusti Allah gak direken Gusti Allah niku duka. Wong aku iki nyukupi iso kok mlembang-mlembang rono. Apa bapakmu ora kuat to nukone es wis 100 rupiah ngono ora kuat kok nuku es ae njaluk wong. Lah nggih diamuk to anake. Butuhan sampean niku nggo Gusti Allah apa ora sik? Parang es niku. Gusti Allah nyukupi butuhe sak donya niki saged. Masa nyukupi roti sampean sedina ping 3 ngoten mboten saged. Ayu amin ana to ngarep-ngarep sapa muamil wiri ing liyane ingsun bin nawaibi ing dalem pira-pira bilai wasyadai lan pira-pira kerepotan. Padahal biadi ngoten kurang titike kuat kebablasan kitab kuning ngeten iki ora enak titike maca novel enak titik komane kitab kuning sing model ngeten iki lho iki mboten enten titik komane iki gampang kebablasan nek sing pun kitab putih ngeten iki pun penak enten titik komane ngeten ayu amilu ghairi fin nawaib
Wasadaidu biyadi. Ngoten. Ayo amilu ana to ngarep-ngarep sapa muamil ghairi ing liyane ingsun pinawa ing dalem pira-pira bilai. Padahal wasadaidu ta pira-pira kerepotan, keruwetan, kesulitan iku biyadi ana ing kekuasaan ingsun. Wong mau karepe piye? Wong sing nyekel kunci ngudari kerepotan sing nyekel kuncine iki aku. Lah kok sing disuwani iki liyane aku lho piye? Sing nyekel kuncine kesulitan iki iso ngudari sing ngudari aku. Lah kok sing dikon ngudari wong liya? Ini aku ya. Niku ayo amilu Gusti Allah tanglet tapi niki mboten tanglet ora njaluk dijawab. Tapi niki pernyataan kuat dalam bentuk pertanyaan. Wa ana utawi ingsun iku unji tukang nyelametno sapa ingsun. Lah kok wayur jalan diarep-arep sapa wae liyane ingsun. Sahono yah iki lek wong repot kepepet pet sore nek sing ngrekene sing iso ngreken mek aku tok. Ngono kuwi wis kedadian bolak-balik. Lah kok ijek pangkling ijek lali njaluk tulung liyane aku sakjane wong-wong iki piye? Wa tatarraqal fikru abwaab ghairi wa biyati mafatihul abwaab wa hiya mughallaqatun wa babi maftuhun liman da'ani wa tatarraqal dadi padha dodok-dodok ngetuk-ngetuk jajal-jajal golek-golek apa al fikru pikiran menjelajah kemungkinan-kemungkinan ngoten lho cara Jawane. Pikirannya manusia lah ngoten lho, nek kesulitan sithik cari alternatif untuk selesaikan 1 2 3 4 sampai 1000 kemungkinan. Tapi seluruhnya itu abwa-abwa ghairi, pira-pira lawange liyane ingsun. Sing didodoki dijaluki tulung lawange dudu lawangku, kabeh lawange menungso kabeh. Padahal wabiyatilan iku ana ing kekuasaan ingsun mafatihul abwabi utawi pira-pira kuncine pira-pira lawang wahya utawi abwab iku mughallaqatun tetep isih kakunci wa babi utawi lawang ingsun iku maftuhun selalu terbuka. Wong-wong apa wani membuka kunci pertolongan setiap saat. Ayo jajal dokter ae njaluk tulungan nek jadwale ya. Nggih. Mbah dukun ae wantri ngono lek sajake kira-kira engko ora patek ana. Napa cara-cara ngriki napa lek karane? Dhuwit sing diwene Mbah dukun niku. Oh, pesangono lak wong di PHK. Lek cara Jawa Tengah Blora karane jani. Janen kalau Mbah dukun. Mbah dukun kira-kira janene ora patek kandung. Lah umuk-umuk ora ora tenanan. Begitu tak apa? Kesempatan orang, kesiapan orang untuk membuka pertolongan setiap saat itu nggak ada. Ya didodok ping 3 ping 4 ini kadang-kadang lagi gelem buka. Artinya apa? Pintu pertolongan itu kalau kamu ambil, kalau kamu harapkan dari rumah selain Allah, maka seluruh pintu itu tertutup. Baru kalau kamu dodok karena ada hubungan kasih sayang, hubungan persaudaraan, hubungan ini dan itu, baru nanti terbuka. Itu pun angen hubungan itu tadi dari Allah semua. Lah kowe malah nglalekne aku. Padahal pintu rumahku kata Allah, pintuku selalu terbuka setiap saat. Dan aku tidak pernah menolak siapapun yang mau datang kepadaku. Nek pamane nang oleh gelem sowan niku jam 2 bengi, jam 1 bengi, malah sepi sing sowan ora patek ana. Tapi pintu Allah selalu terbuka. Sapa ya sing njaluk bengi iki tak paringi. Sapa ya sing duwe hajat bengi iki tak cukupi. Sapa ya sing gelem tobat bengi iki tak ngapura. Lho niku pengumuman setiap malam. Setiap malam ada pengumuman. Sama nate buka lawan untuk ngumumno tangga-tangga sinten sing dalu niki badhe nyaur utang mboten saged nyaur mriki kula saurna lah ora wani. Mboten wani to nggih. Wis to sak top-tope tangga sampean. Sugi-sugi tangga sampean ora wani.
Anane kula panjenengan sok duwe hajat niku ora kasil-kasil, gak buntu-buntu. Gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang. Jadi lubangnya ada terus, gak pernah tertutup. Niku nek mergo leh ngleboni pintu niku duduk pintu niku Gusti Allah. Pintu selain Allah. Dan wa babi maftukun liman da'ani. Orang yang mau memanggil aku, orang yang mau berdoa kepadaku, selalu terbuka pintu untuknya. Man dzalladzi amalani lina ibatin faqata'tu bihi dunaha. Wa man dzalladzi rajani li'azimi jirmi faqata'tu rajahu minni. Man dzalladzi qara'a babi falam aftahu lahu. Ja'altu amala khalqi baini wa bainahum muttasilatan fata'allaqat bi ghairi wa ja'altu rajahum muddakharan lahum indi falam yardu fi hifdi wa mala'tu samawati mimman la yamalluna tas bihi mim malaikati. Manggaladi sapa to sakjane? Manggaladi iku cara kanu pertanyaan sapa to sakjane sing wis tau gagal kuwi sapa? Manggaladi mandau tawi sapa iku zaiki iki aladhi iku wong amala kang arep-arep sapa ladine ingsun lina ibatin krana suci kerepotan krana siji bilai pakotok tumangka mutus sapa ingsun bi kelawan mandunaha ing arahe naibah. Sapa to sing tau repot njaluk tulung aku terus banjur gak tak tulungi? Lung bajingan tengik lho, bajingan tengik. Kuwi nalikane wong sak donya wis megah ngapura, ya aku sik gelem ngapura. Mergo aku pancen ora padha karo makhluk. Nah aku iki duwe sifat mukhalafatul hawadis. Nek makhluk kabeh do moh nulungi, lah aku lek melok-melok moh nulungi lak padha lah. Moh lek kabeh do moh nulungi aku sing nulungi. Nek kabeh-kabeh do menghujat aku sing ngelem. Mane sing penak aja dihujat terus, ndak dilem Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku ngoten. Aku iki duwe sifat mukhalafatul hawadis. Lek kabeh wis padha maido, aku sing ngelem. Ben ora padha. Nah, mulane iki aja kabeh lah, aja seragam. Ya nek sing maido ya sing ngelem. Niku. Manggal ladi rajani li azimi jirmihi faqatatu rajahum minni. Apa toh? Enek to wong sing tau arep-arep aku ming perkara ndek dosa sing menurut ndek dosane gedhe banget terus arep-arepe tak tolak ora. Tak tulungi. Kurang gedene dosa piye Umar bin Khattab arep mateni nabiku. Lho ngono lek gelem tobat yo tak trimo. Kurang gedene piye ceritane enek wong mateni wong 99 genep pisan 100 mateni pendhita. Lho ngono kuwi bangsa arep budal tobat nek kurang sakilane tak welasi kok. Apa enek to sing gagal? Ora enek. Lek kowe rumangsa ora keduman itu ono pancen kowe ora nekani undangan. Lho betul lho nggih. Apa enek to ceritane nekani undangan nganten kok sampai ora man berkat. Lek kowe teko tenan mesti kumanan. Ora berkat ya paling gak aku sak gelas mesti kuman. Nggih ta? Wis paling ora wis disuduno sak piring didumong telu mesti kumanan. Ora enek kok sing ora. Wa man dalladhi qara'a babi falam aftahtu lahu. Apa enek wong sing tak dodok-dodok lawangku terus gak tak bukakno. Wong sak urunge didodok wis buka. Jadi wis kabeh wong sing gelem mlebu ning lawangku mesti tak bukakno. Ja'altu amala khalqi baini wa bainahum muttasilatan. Pancen aku kuwi sok-sok gawe model. Cara aku lek nekakno kebutuhan iki angen-angene wong ora kok langsung nyoh kabeh tanganku ora. Ja'altu dadekno sapa ingsun amala khalqi ing pira-pira pengarep-arepe makhluk ingsun. Baini antarane ingsun wa bainahum lan antarane makhluk ingsun iku tak gawe mutasilatan ingkang sambung. Pancen kabeh siji lan siji iki
nyukupi kebutuhan iki ketoke sambung tapi kabeh iku aku. Fata'allaqat mongko padha gegantungan apa angen-angen lan cita-citane menungso biwiri kelawan ingsun. Ya kuwi lho sing marai. Sakjane kuwi sing ngedum-ngedum berkat kuwi, ngedum-ngedum aqua, ngedum-ngedum jajan kuwi sakjane kuwi ya wong kabeh. Rewanku kabeh lha wong keliru. Lha sing dijaluki kuwi lha iku wis tak kandhani kok kene kok iku jatahe kono lho sing ngandani aku kok jaluk tengah dalan ora diwetno. Lho. Jaluk nek aku sik baru kok enek kiriman teko. Kuwi njujuk dalan senengane. Wa ja'altu rajahum nek sing batal kula nggih pun sowan jenengan bolak-balik Gusti. Tapi nggih kirimane bentuk itu gila ya. Aku ngono pangeran sing murah, pangeran sing loman. Delok penjalukmu sing sakmono gedine, delok penjalukmu sing sakmono apike kuwi. Aku iki isin dadi pangeran kok medhit. Penjalukmu kuwi lek dituruti ning donya kesithien, aku pengen weweh iki sing luwih akeh saka sing mbok jalukku. Wis ning kene cukup banyu sak gelas. Tapi mulai wis mulih tak gawani sak bagasi. Kan ini sakit ngoten ta nggih? Apa ta? Terus ya Allah kula nyuwun berkat sak karesep. Nah, ora usah ngono. Wis apa jagongan karo aku, sementara iki tak kei sak gelas wong jagongan ora usah. Mosok jagongan karo tuan rumah terus sembarang kalih dithokno kan nggih mboten cukup sak gelas tapi kok kowe mulih bagasimu kepek dhewe. Niku jenenge iddikhar. Wa ja'altu lan dadekna sapa ingsun rajahum ing pengarep-arepe makhluk tak dadekno muddakharon ing dadi celengan lahum kedhe makhluk intiana saninge ingsun tapi sayange tak simpen lho ora percaya. Arep-arepe wong-wong kuwi lho, cita-citane wong-wong kuwi lho. Karepe iku sakjane kabeh keturutan ning donya lho. Karepe dhewe ngono padahal donya iku nggon sing kotor, nggon sing ciut, nggon sing cilik. Kula tak brekno ning kono kabeh ora enek nggone. Tur nek sing jaga dhewe gampang rusak. Wong duwe bojo ora widodari ayu sithik ngono akeh sing iri-iri kok. Lha kan enak wong di bojo ayu. Lah nek kula ditinggal lunga ngono kabeh do mentel. Nek sampe iso jaga ta nggih? Ora iso jaga. Lek diteleh ning donya gak enek sing iso jaga. Lah anggit iki gak ngono. Aku ki pangeran sing welas asih karo makhlukku. Lah aku paring ya tak paringi, tapi aja kesusu saiki disimpen sik kene. Mosok gak percaya to karo aku lek aku tukang jaga sing luwih primpet. Sayange falam yardau makhluk-makhluk itu dorari to bisubi kelawan penjagaan ingsun. Jatahe dhewe iki lho tak simpen ning swarga ning akhirat iki ora bakal rusak tak simpen ngene iki lho ora rido. Karepe sing jaga kula mesti ngono karepe kuwi. Padahal dikai tenan iki ora iso jaga. Lah ora ngono sampean pengen mangan enak terus. Karepe lak dingin ana weten ta. Iku mungkin sampean malah gak iso jaga weteng. Malah rusak. Ayo mangan enak terus kalau ning swarga, malah ngelu. Sadek sanyet keturutan, malah mendeh ra kuat tobat. Yen kadang-kadang menungso niku ngoten niku, kaya laron. Karepe nek padang-padang diparani garuwa niku lilit. Mboten ngerti panjene. Apa ora sadar to? Makhluk-makhluk iku apa ora sadar? Langit bumi kabeh iki kebet karo petugas-petugas sing tak perintah. Sing disipline luar biasa. Sekali tak ngomong mesti budal, sekali tak pengen mesti ora. Lek trimo nekakno, iki jatahe kok sampeno, talah ora menitan detikan teko. Wa malatulan wis ngebek-ngebeki sapa ingsun. Samawati ing pira-pira langit ingsun. Tak kebeki miman ing pira-pira makhluk layamal luna kang ora padha bosen sapa makhluk. Ora bosen tasbih iki ing maca tasbih marang ingsun. Sapa makhluk kuwi? Mim malaikat dirupane malaikat ingsun. Lha malaikat sing selalu bertasbih ning nggonku lho kebek langit kuwi. Lha kuwi tak perintah wis tak kei
undang-undang wa amartu lan merintah sapa ingsun ing malaikat tak perintahan layak liku arep yen ora padha nutup sapa malaikat al abwaba ing pira-pira lawang baini antarane ingsun wa baina ibadi lan antarane kawula ingsun. Malaikat-malaikat wis tak kandhani kabeh sapa sing karo sowan aku ayo aja pisan-pisan balang-alangi ora enek model KKN niku gak enek terus arep sowan kudu ngopai dhisik ora enek wis pokoke ditakoki badhe ndak pundi Pak badhe sowan Gusti Allah mesti minggir kabeh monggo langsung kula arep sowan lurah ngene kudu sowan hansip dhisik arep njaluk surat keterangan kelakuan baik wis kudu njaluk rekomendasi RT RW lurah kok camat agak ning polisi wah ruwet birokrasine lek malaikat ku gak ngono pokoke kowe ngomong lah aku arep sowan Gusti Allah wis lawang kabeh dibuka iki wis dadi keputusanku wis tak perintahno kabeh tapi wong falam yasiku biqauli falam yasiku mongko ora padha ngandel sapa ngibad mau ora padha ngandel biqauli kelawan ucapan ingsun. Aku wis ngomong iki ke zaman Nabi Adam sampai Muhammad Nabi terakhir sampai wali-wali sebagian isi tak omongi niku ora ngandel beleket niku lak makome kono lek makomku ya ora ngono ya Pak lho apa ta nek sampean niku kaken maksiat terus ora klebu makhluk Gusti Allah lagi panggah klebu napa sampean nek dadi bajingan teng Indonesia niku terus sampean ngombene terus banyu Amerika. Panggah banyu Indonesia ta kok. Maknane napa senajan sampean dadi penjahat di dalam wilayah kekuasaan Allah, tetap rezeki, hidup, nafas, semua itu rahmat Allah yang sampean pakai. Mosok oleh sampean ajeng sowan ning Gusti Allah terus Gusti Allah ora napa. Lho ngono ku diumumno ket biyen, tapi wong ora ngandel. Alam ya alam. Ana ta ora padha ngerti sapa man wong. Tarakot kang anyar teko ing manapa ibadun bilai. Minawai bisa saking pira-pira bilai ingsun. Ngerti apa? Ngerti ana sak temene kelakuan iku layam liku ora bisa nguasani. Kasfaha ing ngilangi bilai mau sapa ahadun wong siji. Wairi sak liyane ingsun. Jane wong-wong ora ngerti. Enek bilai cilik ngono ae lho. Lek sing nibane iki aku. Ora nek sing iso nyelesekno liyane aku. Ayo. Bila ini wong nyidam. Dokter nganti saiki sik pinggak panggah bingung kok ngurusi wong nyidam. Nggih. Bingung sing nyelesekne Gusti Allah dhewe. Napa saged? Mboten saged. Bilai Allah kok bilai. Kelilipen lho, kelilipen nang kelilipen sak pira sih. Niku wong mboten saged kok. Ngilangi kelilipe dhewe ra iso. Niku kudu ngenteni kiriman king Allah enek wong sing gelem nyebul kok. Lah ora nek wong gelem nyebul dicek malah lara. Nggih. Niku Gusti Allah. Gusti Allah niku lek ngilangi bilai niku mayar kok. Ngilangi bilai niku mayar. Kanjeng Nabi niku bilai diubur-ubur wong kafir Quraisy cukup nganggo kemlandingan wis bar ya. Nggih. Sampun kena bilai bapake mati, mboke mati, mbae mati, dulure mati, adike mati. Niku lek ngilangi bilai mayar sama dikek lali ngono wis waras sudah. Nggih. Jadi kalau sampean ora dikek lali mek Gusti Allah terus jenenge. Serana kok penyambut gawe. Mayar terus tekane lali niku sinten sing ajeng nekane. Wong lek sing nekane lali niku liyane Allah niku sak jek panggah kelingan. Dijak omong malah wis ta sing wis ya wis ya wis malah kan wis kok piye sing wis ya wis sing durung hati-hati sing ora ana ning kuburan wis ben ngono njeng amal diwi-diwi sing ning ngarepe iki lho pikiran lho ngoten niku ya malah kelingan tapi lek Gusti Allah sing nekano lali saiki ditinggal mati urung sampai 40 dina wis kendangan dengkul golek neh iki sing nekano lali Gusti Allah mayar dadi lek ngilangi bilai itu Gusti Allah piyambak sing saged. Famali arahu bi amali muridun anni wa mali arahu layan bisiwaya. Famali mongko kena apa iku li kedue ingsun ara ningali sapa ingsun hu ing wong sing kena bilai mau
Tak tingali diamalihi muridonani nggawa angen-angen, nggawa cita-cita, nggawa pengarep-arep sak dobrak, tapi cita-cita pengarep-arep mau diblok berpaling sangka aku. Jadi surat permohonan sak tumpuk tapi sing dileboni duduk lawangku, mengo sangka aku. Padahal bila iki sajane sing nyeklak gelis. Ora perlu kok surat sak tumpuk, gak perlu alas. Kowe gelem matur bengi sujud sing tenan bar. Ora perlu nungsang jempale rena-rena. Wa mali araulahian bisiwaya. Aku yang gumun kena apa to wong-wong kuwi lho sing kena bilai sithik kaya aku sing nulungi. Kok padha lali bisiwaya kelawan liyane ingsun. Tegese padha lelahan, seneng-seneng sampai lali. Seneng-seneng sampai lali. Mergo lahian bisiwaya. Lelahan karo liyane ingsun. Mung sekedar nuruti pengen numpak perahu layar. Ya lali sampai moro-moro magrib. Berarti lak dhuwur karo ngasare ilang lho. Ngoten niku lagi. Wis sekedar pengen minggu-minggu numpak sepeda gunung, numpak gunung ngono ya, dhuwur ngasare ilang. Iki sik mending iki sik ana manfaate sehat. Kadang-kadang mek remi gaple ngono kaya subuhe ilang. Nggih. Niku jenenge lelahan. Lelahane perkara sing ora ana manfaate, tapi iso nglaleno aku. Ngono aku tak pikir piye to wong. Padahal akta itu bijudi malam yasalni. Summa intazatu minhu falam yasalni. Raddahu. Wong-wong iki jane lak kudune sadar to. Ngene lho sakjane kuwi. Akta itu wis maringi sapa ingsun ing menungso, wong sing kena dilai mau. Maringi bijudi mergo kelemahan ingsun. Tak paringi apa? Tak paringi maing perkara lam yasal kang urung tau njaluk sapa mani ing ingsun. Dhek biyen duwe mripat iku ora ndek sing njaluk ah. Duwe mripat iki sing maringi lah ingsun. Lah iku krana aku pancen loman, ora njaluk tak paringi. Lho saiki bangsa mripate ora kuwi lho. Kok ora njaluk aku nek ben dibalekno kuwi ora. Falam yasal maka ora njaluk sapa man. Ora njaluk ni ing ingsun rodahu ing balekno. Malam yasal lima. Barang sing maringi ya aku. Karena sing maringi aku tak ganggu sithik ngono ae. Lah kok malah lali karo aku. Ora gelem njaluk balekno nek. Wa sa'alan bajur jaluk sapa manhu ing ma jaluk wae ing liyane ingsun. Kok malah sing dijaluk wong liya. Lha piye sing ngekeki aku lho sing dijaluk wong liya. Terus menjauh, aman nate enten pemane teng warung kok. Nun jajan jenenge budak. Niku gadamelan pundi? Budak ini damelan pundi sing kathah? Gresik lho nggih. Lah iya wong produksi budak produksi gresik. Lah kok sampean dikai budak karo kanca sampean. Budak tak keranjang. Entek. Rono entek sampean kelangan gitu. Entek terus butuh. Lah iya produksi budak iku kok gresik. Lah sampean golek budak lah kok ning Malang Selatan itu ora oleh apa-apa. Produksi nikmat, produksi peparing niku produksine Allah. Lah nek produksine niku macet ya Gusti Allah ta sing dikon produksi ngoten lho. Lah pabrik-pabrik minyak angin sampean kon gawe lengok gas. Nggih ora iso. Sing telat iku bensin. Bensin niku produksine Pertamina. Lah kok sing sampean jaluki bensin niku tukang ngebur sumur. Nah padha-padha ngebure. Ya mboten tok sampean. Nek sampean maringi nikmat sing maringi Gusti Allah. Lek kena bilai berarti nikmat niku dicabut Gusti Allah. Lah sing iso balekno ya Gusti Allah. Nek kok salah sasaran kabeh. Oleh nikmat jare aku sing gawe, nikmat ilang ya aku sing iso balekno. Lah ruwet. Gusti Allah gak tau diitung blas. Nggih nalika makmur biyen niku. Gusti Allah ya dilalekne, lah saiki krisis Gusti Allah dilalekne pisan malah ruwet. Apa taroni abda'u bil atiyah qabla al mas'alah summa us'alu fala ujibu sa'il. Desa kok angen-angen. Apa to ya pantes? Apa tarono to ora ningali sapa sira ning ingsun
ningali abda'u gawe kawitan sapa ingsun bil ati-ati kelawan paring qoblal masalati sadurunge disuwun. Lah kok semak usalu banjur disuwuni sapa ingsun tapi pala ujibu mongko ora nyembadani sapa ingsun saili ing wong kang nyuwun ingsun. Apa ya pantes sadurunge njaluk tak wehi. Dia iki urung wujud apa-apa, jenenge urung enek, wujudane urung enek. Wis tak paringi ya. Upeng tak paringi, rong tak paringi, mripat tak paringi, cangkem tak paringi. Urip tak paringi. Padahal ora enek sing dijaluk. Tak paringi kabeh. Lah mosok saiki wis iso njaluk ngono terus aku ora jawab. Apa pantes ngono kuwi pangeran model ngono. Berarti yo ora kena aku to ngono kuwi jenenge. Abakhilun ana kaya bukulani abdi. Apa aku dianggap pangeran sing medhit to? Nek kawula nyuwun terus ora tak paringi. Ala isat dunya wal akhirah ni apa lali? Dunya akhirat iki kabeh sing duwe aku. Lah terus menuruti butuhmu apa sih butuhmu? Anu Gusti niki ajeng bodho. Pasal kon cedhek niku dereng nyekel dodalah kok ora roh biasane. Butuhmu kuwi sesuk tanggal 28. Kok lagi sing tanggal 19 nek kok kowe njaluk ya lumayan to. Lha wong tamu iki tasu teko kok. Lugu dhisik golek wayahe berkat metu lah metu dhewe wayahe ora usah njaluk. Aku iki luwih pinter nek mau ngedun. Dadi ora kok berarti aku iki medhit ngono to, ora ana wayahe, pancen iki ana wayahe. Kowe ora ngerti to lho persediaan berkat sak unduk-unduk sakmene. Ora lek gak ngono manut. Wis sing penting kowe lungguh dhisik manut aku sik. Sajane niku ngoten. Awalaisa rahmatu wal fadlu biadi. Apa ora eling ngomong kuwi? Rahmat kanugrahan, peparing nikmat kabeh aku sing nguasani. Wis ben diseneni Gusti Allah ya ben. Ngaji ket wae diseneni tok. Undat-undat Gusti Allah. Awalaisal judu wal karamuli. Awalaisa ana mahalul amali. Faman dzalladzi yaqtawatuni wa ma'asa ayu amilal mu'amilun. Lau qultu li ahli samawati wa ahli ardi amiluni summa ataitu kullu wahidin minhum minal fikri. Wah sik duwa wae kene pun telas. Pokoknya sing penting monggo lah ya balik ngoten iki. Total balik mesti total. Mari kula jenengan bali era patek total. Dadi cara numpak bis sing sisih sikile wis ning dhuwur bis sing sisih cek nyeret-nyeret. Tapi luwur kabeh Pak. Dadi lek mesisan total mlebu ngoten nggih. Sarupa-rupane niku sik insyaallah katut lunga. Tapi lek nyeret-nyeret iki lara kabeh. Ya mugi-mugi kula panjenengan saged napa lek nggak ada hajat kebutuhan napa-napa mboten nglalekne Gusti Allah. Semoga kita tutup kali dengan sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi man bi yadil khairu kullu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.